sampai cita-citanya kurang ngaji, sampai sunatan elo diundang nih si dampok nyukuri mano elo, nekak nih wong rong puluh ewu muncul elo Mas Nawawi, iku tukok foto iki kok, yo aku mau foto arawamu kok, jadi kan kelingan, sesuai si pomo iki tekmu iki rada liar, diklungong ini. Kok delok kok koyo liar waduh iki kok rada bahaya masyaallah le aja koyo ngono biyen ngrawuh niku sidam wae ngaji bareng kiter ae diomongi macara ngurang ngawahi ngono kuwi omone butuh dhuwit kabeh butuh dhuwit yo ora kene iki ora nesu mek ngomongi tok ngono yo sermu memang kok tak dorong 500.000 tapi ora usah dodol selawase ini kadang diomongi ngene iki nesu update status ning Facebook ngono kadang ora weh gene piye ne ya lah masa engko marai ganggu gagal fokus ngono gagal fokus akhirnya malah wong pikirane sego aku dhewe luwe jane mulak ngaji yo kleru-kleru ngene iki bujrek masamu ya tapi ra apa-apa ketok wis dicepaki yo wangi tenan kok iki uang niki wau aku mangan ngomong apa to iki krana luwe lho malah bau jek aku jeneng jek malah kleru-kleru lho simmer wek ora enak sing elek alhamdulillah ya Allah luar biasa tiange kathah sanget jamaah iki semangat mugi-mugi sedaya ingkang rawuh berkah selawat ingkang kita waos wau diakoni dadi umat Kanjeng Nabi lan mugi-mugi kita sedaya benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados ngeten niki pada malam hari ini kita semua bisa melihat kecintaan seorang ayah, kecintaan seorang ibu pengin anak ini wau selamat dunia akhirat, bejo dunia akhirat. Padahal ket lair ini wis perjuangan, bapak ayo perjuangan, ibu ayo perjuangan ngeden. Sing wis tau ngeden wong itu kok. Oh iki sing tuwek-tuwek bodho ngacung. Sing nom-nom kan rung tau ngeden ya metune wis penuh perjuangan mari kuwi gede ya dislameti diakekoi didongakne keting jero wetengi kat umur piro wis dislameti terus wis diarep-arep metune masyaallah ya muga-muga saka pengajian dalu punika engko sing termasuk bayi-bayi tuwek iki sing biasane nyoba wong tuane sadar amin Allahumma amin bayi tuwek-tuwek ya sapa ya awake dhewe kabeh iki lho. Ya perjuangan wong tua nggih ngeten iki. Krana napa? Mung pengin duwe anak sing S2 solih. S2 solihah. Kraten cara dibagi. Jadi miturut Syekh Muhammad Mutawali Asy'rawi, rezeki niku dibagi dadi papat. Ar-rizqu arba'u darjatin. Rezeki niku dibagi dadi papat. Nyuwun tulung lare alit-alit to jurami iki. Nah. Ar-rizqu arba'u darujatin. Dadi rezeki niku dibagi dadi papat. Aja gebrah, Pak. Nah. Ar-rizqu arba'u darujatin. Rezeki niku dibagi dadi papat. Sing pertama adalah al-mal. Al-malu wa adna darujati rezeki. Rezeki niku pun saleh mune Pak. Blak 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 blak. Ki ngaji iki wis. Dah. Abale iki. Dadi kados Pak Rafiq niki gadai putra sing jenenge Nawaf niki wae Muhammad Nawaf. Sampai diaprahne ket mulai pirang-pirang wulan piye carane tasakuran kacuk niki wau. Tasakuran manuk niki wau.
iki iso kula iso dugi mriki, tim Hadro iso dugi mriki, niki jan perjuangan saestu sampai ditekani sone Pak Huda niku wow, sing bahasa jecek-jecek piye tersamu iso kaya ngono Pak Huda, ngeri tenan horeg iki Mang. Yen kuat to ning ngarep ngoten, kuat wow, wis kulino ngadepi masalah yo. Jadi kena son horeg wis ora ora grogi. Jadi ngeten iki perjuangane Pak Safik, perjuangane Pak Rafiq sampai klerune. Pengin duwe anak sing jenenge Muhammad Nawaf niki, S2 tu dadi bocah sing soli, bahkan nek iso yo ngumpuli bandol, ngumpuli danu, syukur-syukur ngumpuli gusik dam. Iki perjuangane sampai tasakuran dikaten iki. Keraton nopo? Niki penting banget. Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi niki bagi rizki ar-rizku arba'u darajatin, rizki niku dibagi dadi papat. Sing pertama al-mal, bondo, duit. Ya sing panjenengan kabeh kan duwe bondo to. Nah, al-malu wa adna darajati rizki. Bondo niki nek cara miturut Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi, niki bondo niki cara derajate ngono rizki sing paling dek, dek dewi. Nyapa kok termasuk rizki sing paling dek? Kraten iki arep wong apik, wong soleh, wong beneh, arep kiai, kudu kiai, arep cah bedhik, arep cah mletre, arep wong model apa ya mesti duwe bondo niki. Leres no mboten? Ya duwe bondo no mboten? Ya kok ini sing muni mboten wong ya teko kene iki lho. Teko kene iki ya mesti enek ragate iki no mboten? Terus kelambi sih kok gini kan ya mesti ya bondo kuwi ya rawanyar nih kok mlebu kategori ku bondo nih nyilan rati bondo belas itu jenis undul-undul udo uang tok bilang-bilang dino lo goyu almalu wa adna daro jatir rizki mula no mlebu rizki sih paling rendah krono biar mau uang api arpo bajingan kuwi ya mesti duwe bondo duwe rezeki bondo nih kok mesti duwe milo cara kategori rizki kuwi rizki sing paling rendah. Sing nomor loro napa? Wal afiatu wa a'la darajati rizki. Sing nomor loro adalah kesehatan. Napa kok kesehatan iki wau mlebu rizki sing luhur a'la darajati rizki? Karena kesehatan bagi orang yang bertakwa kepada Allah khairun minal hina. Niki lebih baik daripada orang yang kaya. Jadi kesehatan bagi orang yang bertakwa, as-siha limanit taqwa khairun minal ghina. Niki luwe api daripada kekayaan. Jadi daripada wong niku megur sugih tok duwe tok, tapi kok wong kuwi mang yo ora takwa. Dan niki milo kesehatan niki luwe utama, luwe istimewa bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Milo kesehatan niku rezeki sing paling luhur. Wong nek sehat, nek ahli ibadah, salate tambah khusyuk, tambah sempurna, tambah toto. Lah niku milo ngomong nek sehat niku yo penting. Nah, terus nek ngomong nek abdul rezeki, rezeki sing paling utama jenenge barang niku nek paling utama niku mesti istimewa. Gino mboten. Semisal kaya Mas Yoga ngene iki dodolan sarung, medolne sarung kula ikam series. Bos, ini sing paling utama sing putih sing paling apik di atas 100 sarung ini sing paling apik nom putih Mas Yoga didudoi sing iki ini nek nggih bungkus laku-laku maling ngene sing nomor niki. Lah jenenge barang niku nek luwih utama mesti istimewa. Lah rezeki sing paling istimewa paling utama iki nopo? Wasulahul abna wa abdul rizki, duwe anak sing soleh. Lah kados acara dalu menika kelawane panjenengan niku dijaluki pangestu lan donga. Muga-muga Muhammad Nawaf niki dados piantun ingkang minas solihin. Ahli ilmi wa ahli khair. Pak Rafiq niki wau ento abdulur rizki. Karena tidak ada investasi terbaik bagi orang tua kecuali memiliki anak yang soleh-solehah. Lukus, semisal investasi ini duit, investasi ini jabatan, pirang-pirang wong duit-duit, barang duit anak bedikmu, metirah karu-karuan. Gini, mboten.
pirang-pirang pejabat dawur, jabatanis dawur, pangkatnya sampai klesreh. Klesreh lemah pangkatnya. Wis pangkatnya sampai klesreh, segera kemeh-meh tidur nih kelapi, pangkatnya bek mecep. Kemeh coba, anak ini kuat dilalah yang bedih, ya angel ditoto, malah kadang duyan narko babaran. Mumeti yura karu, karuan. Tapi pirang-pirang, wong biasa, umay gedek, bolong, tikus mlebu, sapi mlebu, wedhus mlebu. Mari ini butuh apa-apa kadang dadak nilai tangga nilai nopo. Tapi kok dilalah dua anak benih, soleh. Masya Allah, pada masa tua bahkan sampai akhir hayatnya, ini menjadi kurrota ayun, menjadi pembahagia hati orang tuanya. Lungi krono uang kita bantu tuwek niki wis ora enek sing diarep-arep biasane liyane nyawang anake sing meneh leres napa ten nek sing nom-nom urung mikir-mikirane cek duwe apa-apa duwe tapi uang niku wis tambah tuwek apa nek duwe anak wis ora enek pikiran liya kejaba anak niku wae meneh. Dan bahkan ketika orang tua sudah tidak ada yang bisa mentransfer donga utawa pahala niki yo mek gur anak niku wau. Bahkan suatu ketika Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Nalikane napa dawuh kali sahabat niku. Dadi wong sing wis ninggal niki iso diugani derajate. Nate matur ngoten niku akhire para sahabat niku mireng ayu robbi ayu sayyid hadi pripun niku carane ya Rasulullah. Wenek uang wis ninggal iso diunggani derajati jawabanipun wala duka istaghfirullaka nek uang wimang duyana anak wimang gelem macani istighfar gelem jaluk ngapura nek uang tu uang tuane milo. Masya Allah kita sedoyo mugo-mugo seluruh jamaah satu tobah dipun takdir gadai putra putri wayah ingkang minas sholihin ahli ilmi wa ahli khair lan mugo-mugo nalikana iblis ga enek anak ni wong yo benek sregep dongak nek awake dhewe gen awake dhewe niku yo derajate terus juga nek karo Gusti Allah sing iso ngunggahi derajate niku yo anak-anak niku wau. Dan seorang anak yang baik pastinya harus memiliki cita-cita untuk memuliakan kedua orang tuanya. Mugo-mugo ae dikabeh iso mulyakne wong tuane ae dhewe. Amin Allahumma amin. Nyapo sholahul abna duwe anak sing soleh niku wae kok mlebu kategori abdulur rezeki krana ra kabeh wong. Mboten kabeh wong iso duwe anak sing soleh salihah, leres napa mboten? Mboten kabeh wong. Wong sugih rong karuan duwe anak sing soleh salihah. Wong ra duwe dhuwit ya rong karuan duwe anak soleh salihah. Wong wapi meneh iki yo rong karuan duwe anak soleh salihah. Wong ayu ra biar ganteng iki yo rong karuan duwe anak soleh salihah. Blasteran sing lanang iki wong Mojosari, sing wedok iki Vietnam, Pakistan, oplosan ngono kuwi. Wis iki yo rong karuan duwe anak sing soleh salihah. Tapi ketika kita terus berusaha berikhtiar get mulai rapi kita niati ibadah mari kui mari rapi yo ditoto tenanan wis kehidupane setiap kadang anake sampai ditirakati nalikane bojone hamil bapake poso terus nalikane ibuke napa jingeten ngoten niku bapake wiritan terus wis sowan kiai jaluk pangestu kiai sampai ci terus diwarni kiai sampai di pondok nih di TPA nih. Ini tujuan nih gitu nih abdalu rizki nih wau gitu muduk rizki sing utama nih wau apa rizki sing utama anak sing minas solihin. Dan nih anak minas solihin ini luar biasa kaya peristiwa nih Was Al-Qarni wali sing sangat luar biasa Was Al-Qarni ini saat ini betul gak ada nopo-nopo betul kena cukur kaki bodoh. Wong nek wong niku pengen itu Abdul Rizki ben kena diukur kan iki bodoh. Masyaallah sampai saking mulyane bahkan sampai dimulyane Gusti Allah diangkat dadi kekasih Gusti Allah karena baktine
karo wong tuane niki wae gedongi wong tuane padahal yo gak suke gak nopo ngangon wedhus dan sebagainya. Masyaallah. Tapi itu Abdul Rizki sing luar biasa akhirnya sampai anak niki wae diangkat dadi kekasih Gusti Allah, dadi wali ne Gusti Allah. Kadang yo ikhlas wis diniati tenan kumpul wong soleh, aku yakin di wetengan kuwi iki wong api. Iki gak niati ngaji, gak niati selawatan, sapa ngerti iki dadi tirakate anak turunku, so anak turunku yo seneng karo kiai ngeten iki. Lah niki iku diniati ngoten iku jane sing ngasong-ngasong ngene wong ngendi to kowe? Kok mesti karepmu dhewe nek wong ngaji baru keliling. Lah waktu mungkin bar maghrib sampai yamin iki lho terus kok piye apa ngono lho. Kok ora ngerti. Yo nek ngomong nek golek dhuwit kabeh golek dhuwit, Pak. Ngono lho. Tapi wae ngaji terus kowe terus kan marah awake ngene lho. Aja digawe. Kene tak borongi kabeh, tak borongi 500.000, Pak. Tapi ora usah dodol nek sampai kiamat. Wong arepe dhewe yo ya. Ngomong nek golek dhuwit kula yo dodol sarung ngene yo golek dhuwit. Maksude wae ngaji yo ngaji. Nek caramu ngono kuwi sesuk enek wong jamaah kae kudune yo dodolan kowe. Oh ngono lho enek wong jamaah kae lho. Engke lho ning Mekah niku nggih yen ngertos iki. Ya nek muga-muga kabeh iso umroh iso haji. Ning Mekah niku enek wong salat niku dodolane tutup. Lho nggih. Dodolan itu tutup, jadi jam-jam salat itu dodolan tutup kabeh, wae ibadah. Lah wong Indonesia kadang ketemenan wae ngaji bareng kiter ae. Diomongi pancara ngurang awake ngono kuwi. Omongne butuh duit kabeh butuh duit. Ya ora, kene iki ora nesu mek ngomongi tok ngono. Yo sermu memang tak borong 500.000 tapi ora usah dodol selawase. Ini kadang diomongin ini kena suka ada status di Facebook ngono kadang ora weh gini piye nih ya lah masalahnya kok malah ganggu gagal fokus ngono gagal fokus akhirnya malah uang pikirannya segoy aku diwiluwe jane mulai ngaji yo kleru ini bujrek masamu ya tapi rapopo kita isti cepai yo ini kira-kira tenang pikirannya prasmanan kayak gini kadang kurang mangan kabeh padha njok foto aku ngiring imulan wis terancam gitu enek mama simer-simer wis santai iki ngaji sik wektune santai ya makna salah satu ikhtiare ae dhewe niku pripun ya kados sing kula sering dawaken nika mlane kaya Pak Rafiq ngeten iki mboten cukup namung nyukuri hitan ngeten iki mboten cukup namung ngeten iki tok piye anak niku terus dikawal kanthi gedene kanthi suksese niku pripun carane iki anak niki bener-bener minasolihin tenan caranipun anak niki kudu terus dicedekne kalih tiyang saleh kados pesenipun Luqman Hakim dhateng putra-putrane Luqman Hakim niku nek nuturi putra-putrane pripun Luqman Hakim kudu Luqman Hakim tanggamu kae kudu lho iki sing tak maksud Luqman Hakim waliullah kekasih Gusti Allah bahkan namanya saking istimewanya orang yang namanya itu diabadikan di dalam Al-Qur'an mulane ning surat Luqman lho kae nggih tau maca ora biasanya mari Al-Baqarah sak rai ngono wis diseleh pogo nek 5 taun kok Qurane ampek bletuker tok sing dilulus-lulusi pangga HP Luqman Hakim niku nek nuturi putra-putrane ngeten ya bunaya iya anak-anakku iki Pak Rafiq yo kudu iso nuturi nawaf ngono kuwi anak-anakku jadi sing ulama niku karo ulama awor karo ulama wis derek o kiai Mas sampean iki manut ngaji yo kok mari khatam TP iki nek iso yo cedhek kiai wis nek iso yo mondok ning ndi kok nek mari mondok yo nek iso yo berjuang nek iso yo dadi kiai opo ora iso dadi kiai opo dadi dagang opo dadi opo dadi yo dagang sing kiai maksude pripun dagang sing kiai niku wau yo wis apa pelajarane nalikane tepuk kiai niku wau digunakne kabeh dadi cara dagang sing jujur cara napa sing sae lha niki jali sing ulama aworo karo kiai wis koyo panjenengan niki lho duwemen majelisan sampe wong bodho takok kowe iki nyapul kok duwemen ngetut niku sidang koyo ngene oleh mugi apa wong arep kok tut niku koyo apa sidang yo bakal tening nila
semisal enek wong muni ngono kuwi. Ya ruwe ngeten iki. Jadi sing ulama wazake mumbir batai nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki mang pepetno kaya aku karo Nawab saiki ngene iki lho, cetek banget ngeten iki lho. Fa inna Allah taala fa inna Allah azza wa jalla yuhil quluba. Krono sak temene inna Allah azza wa jalla sak temene Gusti Allah azza wa jalla yuhil quluba. Muridne ati sing mati. Binuril hikmah dengan cahaya ilmunya para awan ulama, ilmunya para kiai-kiai. Jadi nek pengin Mas Nawaf niki selamat Pak Rafiq, resepe niku wau. Tower wis bocah niku disuruh. Le, sampean sesuk ngaji muni di mari kata Quran niki mang, sampean niku kepenginmu karo kiai sapa, mondok muni di. Lah ngoten iki bocah ditawani ngoten niku. Aja kaya wong sakniki kadang malah anake diomongi, mondok iki ora penak. Wong ngene gudiken kelo dadine kaya sapa? Kok sapa? Ngene-ngene-ngene kok dadi apa? Nek iso diimingi-imingi karo deloken Gusti damai biyen mondok. Iso kaya ngono iki yo mondok. Oke, deloken bareng mobil yo teko dhewe. Apa-apa teko dhewe. Ngoten. Saiki yo bisnis yo iso, yo duwe sarung, yo duwe apa? Kan wonten niku to. Lah kudu dikotenne. Niku tujuane jenengan niku gen oleh Abdul Rizki, gen ora entuk nomor 1 tok emang lho. Tapi nek anak ket sakniki wis didedeni, didik-didik omong-omong dhuwit kaya riyo-riyo ngono wis hubungane dhuwit. Lha nek iso kok ning omahe kono lho ya, oke lumayan. Mang krung-krungu nek nyangoni 10.000. Krung-krungu ning kono pira? Iki anak kecil wis kok didedeni dhuwit, nek iso kecil anak ora usah didedeni dhuwit, didedeni babakan ngaji. Babakan selawatan delon kelo. Mas Danu iso viral kaya ngono, Mas Badal iso viral kaya ngono, krana nyapa khidmat. Nyedek terus karo kiai ini, nyedek terus karo gurune. Ha iki diduduhi ngoten niku. Wa sahibu birbatik. Fa inna Allah taala yuhyil quluba binuril hikmah. Inna Allah azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Sak temene Gusti Allah azza wa jalla iki mang nguripne ati sing mati. Jadi cara bocah memang gampang nesunan, gampang mana ini wong tuane, iki kok insya Allah beres. Ati ini paling urip. Binuril hikmah, sebab ilmu ne, para alim ulama ini kau, ilmu ne kiai ini kau, melaruh kayak ne bocah wis ngaji, terus bedino ngaji, kadang wis cedek kiai, tapi kok wong kuwi mang tambah peteng, tunggang ajar bojone. Nek ra ngono tukang maneni wong tuane, tukang ngisi wong tuane. Iki yo biasane mek ngidel tok. Mek melo majelisan tok tapi ngajine belas ora tau dirungokne. Nek nek bocah ngono kuwi lho, bocah teko ora ya? Teko wong ning mburi panggung bocah e. Heeh, ning bocah ini mburi panggung nyauri yo. Heeh. Eh? Lah, karo ning kandang kuwi. Dadi kok enek wong ngono kuwi. Jangan ojo nyalah ni majlis eh. Kadang kena emong lucu, ngono ini nyalah ni majlis eh. Wah, jadi kalau Gus Ida mau orang diomongi, jadi omong orang ditonto. Dan ini wong sing salah ni tinggi. Ini wong sing salah buatan pondok eh. Semisal enek bocah, wes nyedek ni kiai. Wah, berarti ada dawai Gus Ida ngapusi ke? Anakku ni wes TPG, tapi kok hidup panggang ini. Tuk survei se ning TPG iki mang gelem ngaji apa ora? Apa mek gur turu ning sor bendok? Lah kuwi diselidiki. Wayah ngaji iki ngrungokne tenan apa ora? Apa wayah ngaji kok kiai ini wis lekas, dhewe malah mangan ning warung. Bocah e teko? Mari kuwi kadang bar malah nyuluh cewek-cewek kuwi. Dilalah cewek e disuluh ya manut. Biasane kudung coklat. Karo kudung dok bebek lah rapi ini kerlip kerlip gue lebih ada wes lah nih mau nunggu yo wes jadi hati ini ora padang tapi nih pengen hati ini padang nopo yo di rumah nih tenanan jadi oleh pengajian ini wow di rumah nih tenanan di lebok nih di ruati lah binuril hikmah dengan cahaya ilmunya para alim ulama nih wow yuk ilmu lupa hatinya itu jadi hidup.
kama yuhyil ardul maitata bibabil sama, seperti halnya hidupnya bumi yang mati dengan turunnya air hujan. Milo, solusi yang paling tepat kados Mas Nawaf ngeten iki, terus kudu duwe cita-cita saiki wis ngeten iki, aja sampe cita-citane ora ngaji. Wong sampe sunatan lho diundang ning Gusti Dampok nyukuri manuk lho. Nekane wong 20.000 mujul lho Mas Nawaf iki kudu kok foto iki engko. Yo, aku mau foto karo awakmu engko. Dadi kene kelingan. Sesuk iki pomo iki pekmu iki rada liar. Diklungoni ne. Kok delok kok koyo liar, waduh iki kok rada bahaya, masyaallah. Le aja koyo ngono. Biyen ngrawuh ning Gusti Dam. Lah ngono. Aku foto arung gono barang. Jadi wangi ngrawuh ning gono barang ya, Bra. Di model se koyo jerene Pak Sabar, Mak. Mila dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu cara wong niku nek pengin dadi wong apik niku innama masalul jalisi sholih wa jalisi su. Jadi kula niku mireng dari Kanjeng Nabi yang mengerumpamakan antara majelis sholih karo majelis su. Wong niku nek pengin selamat kudu golek kumpulan sing apik. Nah iki Nawaf iki aku tak peseni Nawaf karo bocah nom-nom liyane iki lho. Salah satu cara nek pengin apik niku golek kumpulan sing apik. Nah kumpulan sing apik iki ning dinding TPA kuwi apik, ning pesantren kuwi apik, ning majelis taklim kuwi apik, majelis selawat kuwi apik. Sing rapi ora usah disebutne, kabeh seruh to, apa kudu disebutne? Ah, nyanyi ning room kuwi apik apa elek? Amin. Bisa berdiri. Apa? Malah gala-gala. Beh, iki ora fokus iki. Lah, wong nek pengin kumpul majelis api, insyaallah kuwi dadi api. Rakno dawuh Kanjeng Nabi, majelis soleh. Ai majelis sing sae. Kahamilil miski wa nafihil kir. Dadi perumpamaan majelis soleh karo majelis su. Ini seperti halnya nek setunggal ini wau kaya minyak misik, jadi bakul minyak misik sing sitoke niku diperumpamane kaya dene tukang padi mesi lho Pak, yo gawe bedhok, gawe arit, gawe keris, ngoten niku. Lah fahamil miski imma ayudiyaka wa amma antata'a minhu wa amma antajida minhu rihan tayyibatan. Rihan tayyibatan. Jadi ini cara penjual minyak. Jadi majelis soleh ini ibaratnya kayak penjual minyak. Penjual minyak wangi ini dapat memberikan aroma wangi untuk orang di sekitarnya. Contoh sing bakul minyak juara, ampun kok lowo busul jarang. Mesti yo wis tangane sembarang kalir. Iki mah aku gara-gara ngomong ini minyak mari tangan kula sowo proti. Dagangane saudara yoga iki lho. Wong arep metu mobil kok sowo proti sampai ambu koyo peri. Oh, wangi iki tenan. Iki wong ngambung tanganku nyosor-nyosor tenan iki. Wangi tenan kok iki, Mang. Lah, wong niki wau. Aku mangkat ngomong apa to iki karena luwe lho malah bau jek aku jenen. Jek malah kleru-kleru lho. Aku mangkat jane wis mangan titik ning kono. Luwe aku malah nyambung malah gampang luwe yo. Madak nek jerene caca. Yo isin to ning Pakku koyo ngene yo. Kowe mari muduk ya. Tapi wis titik-titik iki kleru-kleru wae wis tak bener iki. Jadi fa'amil miski ima ayyaka wa amma antabta'a min wa amma antajida min rihan thayyibatan. Jadi uang niku nek minyak jenenge minyak niku mesti iso gawe aroma sing wangi ning sekitare. Lah uang sing gelem tuku minyak, uang penjual minyak ini wae uang sing gelem tuku minyak, pembelinya atau orang yang mendekatinya ini akan mendapatkan aroma wangi ini mesti. Lah koyo panjenengan nek pengin anak turune slamet iki warna sing apik. Mulane kadang enek to ning ngomong nek TikTok apa IG cah cilik moro-moro wis iso misu. Moro-moro cah cilik seneng nyolong apa niki sing asli krana ya kesalahane wong tuwa nek ngeporni iki mang lho. Nek ngeporni karo nek didoi niku wae lho. Mulane ya diwarni sing apik. Wong tuane malah kadang gumbulane wong rata jelas-jelas anake dikumpul ning kono. Wis, bot
cah iki mang akhire si Somi soba sabun pit ditokne kabeh. Nek ra ngono ibuke kek senam kambine ngwapret-ngapret anake cek cuwili piye mah. Dolok pisan akhire ya wis SD udele diketokne. Lah ngono kuwi mila tergantung kumpulane niku wau. Didudui sing api, didudui pesantren, dimingi-mingi bocah hafal Quran, bocah apa, lah ngoten niku. Dadi bocah iki ambisius yo pengen dadi ngono kuwi. Terus mari kuwi yo gen kesababan baru kae wong api-api niku wau. Wa nafihil kir ima ayuhriko. Ima ayuhriko siapa? Dadi nek tukang pandi uang bulanan geni wis ora kudu tukang pandi iki dibaratne napa uang niku gampang resiko keselamat, resiko keselamat, resiko gak pati aman rapine. Wa nafihul kir ima ayyuhriko siapa wa ima antajida minhu rihan muntabihan muntabitan rihan muntabitan. Terus nek uang niku wau, ya Allah ya Rabbi ya Karim, kumpulane wong sing nyelomot geni napa-napa niki resiko. Resikone napa? Resiko keselamat sing pertama, sing nomor 2 ambune niku wau ya ora penak. Jenengan iki gampang kena aroma-aroma sing piye ngono lho. Ya contoh ra usah angel-angel. Contoh ra usah angel-angel, Gus Sidam ngene ya. Gus Sidam iki terkenal anek jowo jamake garangan-garangan to.